Bar padha jayanya. Yo, terakhir iki mengkari iki lho. Mawata. Oh, malah guyu ki ngapae? Kurang seru ya kowe. Apa? Mawata. Hah? Mawata. Hah? Mawata. Mata tengah, Pak. Mata tengah dengkulmu mlocot ya ora. Apa? Gareng dalem, Pak. Kejaba aksara sing tak kandhani karo kowe sing jeneng mata pelajaran kira ana mata pelajaran matematika. Nggih, Pak. Kuwi kudu tok sinau mergo matematika penting kanggo urip. Iya nggih, Pak. Hitung-hitungan mergo wong urip ki penuh dengan hitung-hitungan. Leres, Pak. 2 ping 2, 4, 6 ping 6, 36. 9 ping 9, 81. Edan cacek. 7 ping 3, 21. 21 sego 7, 14. Siji udo. Siji 0. Oh, kuwi utek matematika. Bagong matematika ya belajar. Belajar, Pak, kula nek dutangi ra tau nyaur. Oh, hubungane apa? Ora. 2 ping 2, pawat. Wah. Dia cak-cek cacer dadok. 6 ping 6, pawat. 9 ping 9, pawat. Ora iki kok mung papat kabeh iki. Aku ki leng ngitung tekan papat. Bar papat aku ora ngerti. Ucah kok gobloke kaya ngono ora. Sae gareng dalem, Pak. Ana sapi. Nggih, Pak, ngertos. Ora usah tunekke. Sapi siji regane 7 yuta, nek sapi loro 14 yuta, modar ora. Sapi telu 21 yuta. Ana duren siji regane 60.000, nek duren loro 120.000. Hitung-hitungan bakal iku ora nek umpama kowe buka usaha ora bakal tuna. Siap. Bagong ana duren njaluk, Pak.